rasa-rasa waleh ngoten lho, Pak. Oh Ngoten lho. iya. Nggih, mangkane untuk mewarnai mula sok-sok balik ning gamelan meneh ngono ya. nggih, ngoten. Luar Itulah biasa. alasan pertama saya, Pak. Iya, iya syukur nduk wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Bu Kesi. Nggih, Waduh, idola aku- kula riyen nggih ngoten. Aku